Kaya apa? Yo, ngadeg kok wong ayu tak sulit sifat dados yo. Skor Gabung Indonesia. Wilujeng dalu Mbak Suliseva. Wilujeng dalu Mbak Limbo Majange. Mboten ngantuk to? Mboten. Panjenengan aman. Panjenengan aman. Aman. Nggih. Wong dalu derek ketake terus yo derek ketake sambung. Nah, Nggih niki Pak sambung. bedane nek mambu udan iki garing. Nggih. Ngerti salam ra? Nggih, sakderengipun dalu ngaturaken wilujeng dalu dumateng Bapak saha Ibu ingkang sampun rawuh wonten mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngaturke kagem Mbah Lurah mbok menawa rawuh posisi ning undangan tenggur yo enggak ngerti no. Nggih, ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Lurah. Do mantan tarik Mas Sugeng. Nggih. Sugeng rawuh. Iki tembange kepelet ya, Nak. Oh nggih. Nah, iki nyilih dibawangi kenapa? Oh nggih balane. Wis manut. Boleh kalau Pak Pocong, Mbak? Wis sembarang. Sing penting batuk. Masa Pocong Mas aja Mas. Ayo cendek menapa seneng kowe barang iki. Asaran dene mancing rada Jawa nggih, Pak. Sing penak ki rada dawa ya ora kedawan ya ora kecendekan. Iki ana sambung rapete karo penantenan, mergo Anjasmara. Ari mami tindak pundi buluran sampai kebelet. Kuwi keri-keri iki mbaseri ana. Ngoten kok. Kayak kesan dulu ini. Apa kuwi Mas? Buluran pengen pipis. Loh, oh kok Saya mulio ngono. Ayon rini itu Pak, Probolinggo. oh Probolinggo Jeneng kok ke Probo rini. mbak aku rembeng iki awal jek iki malah ke Probo-Probone bae seneng lek wong-wong iki Kok niku napa? wong-wong iki untuk gede anak irenge wah jan wis Oh nek gedhi kirang niku kok. Nek cilik kirang niku napa? pilih ireng nyelintis Kalau kita nek ibu. tuh Terang pandai Wuru. Perang tanding. Puru Desmo. Wuru apa? Wuru itu. Kok udu, niku klothok. Desmo.
tembangi kepeluk dikancani karo anak wedok Mita uga Mbak Punjung karo Mbak Lilis Karnali. Nah, kaya ngono. Ya. Iki jogete sing tipis-tipis digarap sing kepenak aja nganti seru-seru ya, Nak. Nggih, Pak. Tipis-tipis Mbak Lilis. Yo, kaya ngapa? Langgam kiri, Pak. Langgam dhisik. Kepeluk dados. Lamun waros liramu Katur Mas Wih godengan saking blimbing OTW lokasi sing saka Paring Mas Kaji Lombok Mas Wijoke besarengan Mas Edi Keces nonggot-gote tresno karo SGI Dator Limas Pakai Serjo Rawuh lokasi ya berganti sing tipis-tipis ya hadap kiri gerak terus mandek neng simpingan supaya oleh mandek neng simpingan iki bapermu kuwi dibersani karo penonton. Napa mboten kualat jenengan? Ora. Paringi bokong iki. Ora. Lanang-lanang nek kuwi bokong do seneng. Mengko nek karep lemare. Ya, bar hadap kiri malih mubeng pokoke. Ayo Mbak Sis. Ayo, sini lagi. Mohon sewu nggih Bapak Ibu. Ya, bener sing seneng iki. Kaya rapi soya Hadap kiri lagi.
Semangat luar biasa. Mula sinden Sekar Gadung iki kondang sinden paling agresif. Nek perkara agresif ora mung ning panggung, rayane sing lanang ning omah ya pol agresif. Kuwi perangane wong ibadah kok ngadeg ngladeni rakane ning dalem ora agresif. Kuwi kena dilaknat karo malaikat cemplungke neraka utawa kawah tandra di muka awor endut ciblek gedobo. Ya. Enten sing boten percaya. Ora percaya ya ben aku percaya. Wong ora percaya iki mergo imane ora duwe. Lah nek boten percaya niku mergo pengen nyoba kok, Pak. Oh, aku ya ora percaya lek ngono. Ya. Ya. Kula sabar sapa Yo, tidak mungkin.